Mugi pinaringan sehat jasmani rohani. Saged ngomong putra buyut dugi canggah. Amin. Amin. Kalian menika wonten Bapak Alek lho. Oke, Pak Alek. Mas Agung nggih kepareng anu nggih. Nggih, lenggah menika wonten lajeng menika. Babila nggih kersa jumeneng oh siap lho nggih. Nggih. Mboten napa-napa dangu mboten panggih lho. Oh. Aja Bu, kene sugan. Lah ngajeng ngoten niku kok yo rapi amen. Ayo ndek. Ran kula Yo nek sing nyeritani sampeyan ki aku panggah ngrungokne. Sik. Iya. Nyapo lo kesusu ki lho nyapo. Iya, heeh. Alon-alon. Sing ndi to? Seraning kita bojang kami nalinya sajroning kitab pujangga minulya ana apa, Nduk? Malela tafsir mangke Tafsire piye Wong Ayu? Gusti Kang Maha Luhur Nur Muhammad kapilih iki biasane iki sanes kula sing nembangke. Sinten sing nembangke? Gak wani aku. Gak wani aku. Atine yo nek rada lali-lali yo pangapunten lho nggih. Wong yo ora ujian kok iki. Tumuli terus anyipta Hanyipta lisan Gusti Kang Maha Ngapura. Nah, iki nek simbahe kae lak ngomong ngene ta, Nduk. Sadurunge ana mula ana bismi ikra. Nah, ngono. Kae nek ikra bismi dhisik ora bismi ikra. Ngono. Baik. Tapi apa ora? Terus